aku lemu mergo makan sego daripada awakmu guru gaweane mangan kanca. Ya, sobat jolali di subscribe, di like, di komen, subscribe. Sekali dari Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, ibu-ibu nyai, para habaib, para sepuh, bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, sahabat Ansor Bansar yang saya cintai dan yang sangat saya muliakan, almarhum Percil dan Kuntet Eka. Masih mantan Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, jamaah pengajian dalam rangka Isra wal Mi'raj dan santunan anak yatim piatu yang diselenggarakan oleh jamaah Masjid An-Nur Dusun Kerajaan, Desa Bomo, Kecamatan Blimbing Sari, Kabupaten Banyuwangi. Sampai Alhamdulillahirrabbilalamin, matur nuwun, awet rawuhipun. Karena Anda begitu bersemangat, maka saya sampaikan, jika teman membuatmu kecewa, jika pasangan membuatmu terluka, jika corona membuatmu merana, yakinlah Gus Miftah datang dengan membawa cinta. Dan Anda hari ini bertemu dengan kami bertiga, trio corona, korban rondo nakal. Maka kita syukuri alhamdulillahirrabbilalamin, di tengah ramainya isu corona, kula panjenengan sami ngumpul teng mriki bebarengan. Insya Allah tiang Banyuwangi waspada dengan corona, tetapi tidak akan pernah takut dengan corona, betul? Ini soalnya nganggung gue ngopo deh, goblok. Bener gini, ini jenenge makan bakwan di warung pojok, kiainya tampan, tukang sonnya pekok. Ini bener gini, loh, gak goblok kok. Yalah, nganggung Pak Biswi lo ya. Ibu Bapak rahimakumullah, saya banyak dapat telepon dari beberapa pejabat, beberapa kiai tentang aktivitas pengajian Gus Miftah di musim corona. Kula matur, pejabat dan kiai itu punya fungsi masing-masing. Pejabat boleh waspada dengan corona, kiai harus membangun optimisme. Saya sampaikan, himbauan dari pemerintah itu baik, tapi pemerintah juga harus bertanggung jawab. Apa yang saya sampaikan himbauan pemerintah baik? Silakan rakyat bekerja di rumah, ibadah di rumah, gak usah keluar rumah. Ya nyuwun sewu. Pemerintah harus paham, tidak semua rakyat Indonesia itu punya gaji tetap seperti pegawai negeri, betul? Ora kabeh rakyat niku kaya tentara. Ora kabeh rakyat niku kaya PNS. Ora kabeh rakyat niku kaya polisi, sing kerja ra kerja dibayar. Iki napa mboten? Lah wong kaya Kuntet, kaya cangkeme Percil. Ora oleh manggung, ora oleh metu saka omah garepe mbadok napa. Iki napa mboten? Kalau memang rakyat, nyuwun sewu, pemerintah mengendaki rakyat di rumah, yo gampang.
maka pemerintah harus menyediakan makanan untuk rakyat selamat tinggal di rumah. Jamaah kula niku lare gojek tukang becak. Lah ning omah kon ngojek apa? Goblok, goblok. Mila saya sampaikan, waspada harus tapi jangan panik. Nggih napa mboten? Nggih. Apa meneh jenengan wong Banyuwangi, macam-macam coronane santet. Nggih napa mboten? Nggih. Napa Gus Miftah waspada, waspada. Maka saya larang untuk salaman. Soalnya napa? Kok kita enggak usah salaman? Lah sing kena corona kula, tapi awak kula sehat, coronane nempel teng kula, kelihatan saya tidak seperti orang sakit, lah kula salaman karo jenengan, jenengan iso kula tulari. Tapi lah jenengan sing kena corona kula mboten, gantian jenengan sing nulari kula. Tapi juga jangan terlalu berlebih-lebihan. Aku wedi corona, masker tak borong, tak timbun ning omah, dol rego larang, hati-hati. Orang yang menimbun masker sesolak mati cangkeme maskeran. Iki maskeran mergo corona apa merongos? Santai wae. Pakai masker boleh kalau Anda merasa flu, pilek, batuk supaya tidak kemana-mana. Itu digunakan oleh yang sakit. Jenengan sing sehat ora kudu. Santai mawon, ora kudu tinggu. Menularnya virus corona itu karena interaksi langsung, bukan menyebar melalui udara. Ora kok moro-moro virusnya mabur, goleki cangkeme sapa sing mlungo. Kuntet, blum, mboten. Mboten. Insyaallah cangkeme kuntet niku anti corona. Soalnya cangkeme luwih bosok daripada corona. Kaya cak percil kaya kuntet niki sesuk insyaallah mlebu surga. Tapi cangkeme mampir neraka. Jadi saya juga tidak terlalu suka kalau pemerintah atau pihak-pihak niku terlalu berlebih-lebihan. Tapi kita juga jangan terlalu meremehkan. Nganggo masker ya ora apa-apa, wong cangkem-cangkeme. Tapi santai mawon. Kula khawatir jenengan nganggo masker mboten mergo corona tapi mergo merongos. Padahal nyuwun sewu, merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Wong merongos niku napa-napa iso, sing ra iso mung siji, napa nyetir mobil. Napa wong merongos ra iso nyetir mobil, soalnya ra iso nglebokke gigi. Mila ngaten mawon. Saderenge mungkin kula guyon kali Cak Percil, kali Mas Kuntet. Niki donga selawat nolak corona ijazah saking Habib Lutfi. Mumpung niki bulan Rajab jenengan maca insyaallah berkat selawat corona minggat. Amin. Ora usah wedi berlebih-lebihan. Engko jenengan wedine karo corona pasang masker enggak keluar dari rumah. Ternyata mati ini ra mergo corona tapi mergo diamuk karo bojone. Mergo ora nyambut gawe. Yang ngono wis tuwa jilbabe ping menjijikan. Iki jangan-jangan sing pake ya ping. Ayo maca selawat ijazah saking Habib Lutfi. Napa meneh niki bulan Rajab. Kanjeng Nabi dawuh ra'aitu lailatal mi'rad. Saya melihat pada malam mi'rad. Apa yang dilihat? Nahron, sebuah sungai. Apa ciri-ciri sungai ini? Ma'uhu ahla minal asal wa abradu minas salji wa atyabu minal miski. Artinya apa? Diterjemahkan oleh Kuntet. Diterjemahkan ya. Sing tak omong iki mau terjemah no. Apa nih? Ya gimana terjemah no? Hadis saya gimana? Barang siapa yang merongos? Alah cangkemmu yang merongos gitu. Bosok. Bosok anak perempuan itu. Mulut jadi iso. Dada iso murah. Lu tengok anak bosnya dewe tau punya aku. Lunggu. Mereka itu datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Apa kata Rasulullah?
ma'uhu ahla minal asal, airnya lebih manis dibandingkan madu. Nopo sing luwih manis dibanding madu? Ulo matamu ulo camprongo sing orang barang sing luwih manis dibanding madu niku mboten wonten. Ana sak percen kok luwih manis dibanding madu. Punten apa meneh? Bocah dhuwure mung sak senti setengah. Lah kula takoni sing luwih manis dibanding madu kula mboten ngerti. Tapi lah bedake madu iki asli apa palsu aku ngerti le. Saget? Oh iso. Pripun, Pak? Jane madu kayak yang dhuwur meja, dirubung semut, palsu. Berarti gula. Lah madu asli ra mungkin dirubung semut. Madu kayak no botol digoyang-goyang kok melu obah, palsu. Iki berarti isine banyu. Banyu. Madu gawa mulih bojomu nesu, asli. Wah, termasuk kancane corona ngono lho, Kak. Termasuk korban kemang. Korban madu. Lah ora percaya jajalan. Badan-badan dimangani dibacok bojo. Lah aku njajal ngenteni tanggal 29 Juni le. Lah kok sakit? Karena tanggal 29 Juni itu adalah hari terakhir masa idahnya Bunga Citra Lestari. Ono tak. Mulai sing rada empuk. Napa sing empuk apane? Ndak maksude niku suarane gak empuk to Bunga Citra Lestari suarane bagus. Bujuk ngene iki apa ora setia karo aku? Ya aku bali kula mboten wangsul tiga mulang terus. Terus arenge kula niki di omongi bujuku. Wis Mas ora biyo meneh ndak popo. Lah akhire kula dijodokne kali yang anu lulusan SMA. Kula mboten burun. Lah ngopo? Yo lulusan SMA 70 tahun kok. Kamu beda iki. Kancaku pengen rabi meneh karo mahasiswi. Nggih. Oh bujuk kula galak kok piye? Terus aku lo pengen rabi meneh karo mahasiswi caranya pripun buka kandani gue lah pengen ngerasake mahasiswa aja rabi karo mahasiswi terus caranya piye bojomu kan kuliah meneh lah wis kuliah meneh otomatis dijeluk mahasiswi tapi lah wis bosok iki ge opo kuliah enak-enak sampeyan tapi iki ono berita apik le siap penyebaran virus corona itu melalui uang maka kalau bapak-bapak sayang dengan istrinya, tolong mulai sekarang jangan mengasih istrinya uang. Nah, gimana? Masuk, es dana kenakalan muda nek. Kan lumayan nih. Woi sambil le, anu le. Gigi. Apa? Cendol dawet. Wah, abradu minasaji, sungai ini lebih dingin dibandingkan es. Wah, atyabu minal miski, airnya lebih wangi dibandingkan minyak kasturi. Ono rasing luwe wangi dibanding minyak kasturi. Ono, nopo, bau mulut orang berpuasa. Mila nopo wong poso, niko cangkeme kan meneng, supaya bau kasturinya tidak kemana-mana. Bu, diam itu emas. Bilang menoleh, yang bujumu sesuatu jalur emas menengok. Semoyo. Cil, malu cile kali. Ted, kok saya ke rumahmu tua banget kan? Tua, tua. Kawan tuh selubak. Patang dulu. Oke. Tapi keraimu kayak saya ketahuan ya, Ted. Ya semoga muka bundet panjang umur. Amin. Dia orang saat dunia mati kundat urip dewi. Gua saat dagel dewi. Ada kancane tentang persopo. Bila takut jalan ibu jemu duit tau mas kundat aku jaluk duit. Jawaban D, waktu adalah uang. Miloyen bojumu jaluk uang kamu kasih waktu. Mungkin mungkin. Cocok. Cocok masuk. Kemudian Rasulullah bertanya, fakultu. Saya bertanya, ya Jibril, Bril, apa mat? Liman hada, sungai ini untuk siapa? Kala Jibril menjawab, hada liman sholla alaika fi rajaba. Sungai ini diperuntukkan bagi siapapun yang mau bersolawat di bulan Rajab. Lah mumpung niki bulan Rajab,
jenengan kula ajak solawat tolak balak corona versi ulama. Yeah, diwaca bareng-bareng. Gak usah khawatir berlebih-lebihan. Malaikat Israel ini pun gadah tulisan daftar nama siapa yang akan dipanggil duluan. Wis ono tulisannya. Ora iso dinego, ora iso ditawar. Wis ono tulisannya. Nomor siji, camat. Nomor loro, lurah. Wis ono tulisannya. Jenengan arepe wedi mergo corona, iso matine ra mergo corona. Tonggo kula isuk wau tiyang timur Sulawesi mriko. Liyane ra metu saka omah wedi corona, ternyata nopo matine gantung diri. Niku wis ana catetane ning Lauhil Mahfud. Corona niku nyuwun sewu tingkat kematiannya hanya 5%. Wong tabrakan ning dalan niku luwih akeh sing modyar, tapi kok ra tau digagas. Wong rokok niku sing mati luweh akeh. Ngopo kok ra wedi karo rokok? Irungokno kupingmu. Untung aku ra ngerokok. Mbak-mbak lak golek bojo seneng sing rokok apa ora? Gus Miftah. Duh, malah cangkeme bosok to. Napa apa? Kuwat sak meneh mbane. Lah gentenan ya ra nyapa. Gelem mas sing tuwa anake. Nggih apa tuwa. Awak rabi karo jilbabe ping teneh mulih modar dhisik. Lah teneh keracunan. Oh iya, susu kate luar sak. Lho lah adik-adik iki cetol e. Nggih. Cara mobil yo Isuzu Panther. Nggih. Ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Oh, luar biasa. Ola sing jilbabe ping ya yo bedo. Sing ping putih, Pak. Kae kae yo STMM. Napa? Setengah tuwa meh modar. Diwaca bareng-bareng Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki dadi maca donga kok lemes banget. Sing banter ngopo? Sing macane banter tak dongake utange lunas. Sing ora ngok mulih meteng. Termasuk sing jilbabe pink. Tuyan rakyat. Masuk di pulau direk. Bojomu melu kok? Nggih, endi bojomu? Niko sing promos niku. Ulama kejujuran. Oh, kae bojone kuwi sing hahaha kae. Oh, dan merongos net. Ora apa-apa, Dek. Wong merongos iki rung kuliah wis duwe gelar, Dek. Apa gelar? MSc. Apa dong? Merongos sak cocote. Ora sah reko-reko merongos dadak nganggo kawat gigi bara. Wong sing nganggo kawat gigi niku wong paling-paling sak donya. Lah untuke dipageri yo. Oh iya. Lah mila bojo kula wingi nembung bah kula pasang kawat gigi rentuk. Lah ngopo bae? Cipok nyantol cangkem. Nggih bener. Ngene-ngene nang wedok-wedok josok nggih pasang kawat gigi. Ora usah, ora usah. Pantesan le. Kawat jemur ning pondok kuwi mang terus. Male wong Blimbing Sari. Ingin ngawati untu. Iki lho bedane wong biyen karo wong saiki. Wong biyen iki otot kawat balung besi. Wong wedok saiki gigi kawat untuk selfie. Bosok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi kulli da'in wa dawain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi kulli da'in wa dawain. Sepidang malih menapal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi'adadi kulli da'in wa dawain. Napa awake dhewe kon wudu, kon cuci tangan nganggo sabun. Dadi penularan virus corona niku ngeten, men jenengan paham. Kula nyekel mik kula niki gantian karo kuntet. Lah niku nyuwun sewu, umpama kula ampun kena suspek corona, kuntet ganti nyekel mik,
niki iso nular. Karena ketika bertahan di logam, virus niku bertahan 12 jam. Lah nempel ning kayu 9 jam, nempel ning baju 10 jam. Mila napa jenengan kon sering nyuci tangan nganggo sabun? Sering nyabun kaya kebiasane kuntet jaman biyen. Wong kowe iki ben aib. Akibat intim dengan sabun. Iya. Enak rada. Eco. Matamu eco. Lah terus iki jujur. Lah jujur. Lah nggih. Wong ngomong-ngomane kuntet niku jaman rek. Eh? Eh ngopo meneh ya? Orangnya tak sangkat corona lho. Enggak kelihatan. Ngopo? Ngadep. Enaknya Gus Miftah lupa apa ngadep? Ibu-ibu seneng kula ngadep apa lungo? Ini wakno wong wedok ini sanggungkan seneng ngadep tak? Iya, terus nih kurang ngadep nang nang wesu ngomong aku tau weh cak percel ini kulah kalian ngaruh buju ini dong orang iso ngadep waduh langsung mangkat neng warung tuku kuku Bima taruh sari rapet. Tujuannya sih di percil ngombe kuku Bima, sing wedok ngombe sari rapet. Delalah bar dicom lamune mati. Kuale. Bojone ngombe kuku Bima, percil sari rapet. Begitu lampune murup sing wedok ngamuk, "Ayo!" Percil nyekelis nyekali sine kraiso. Jadi, kuwi ngono ngimpi ya. Bu, dikata-kata kayak maca selawat nih. Wes sama ya wayah. Dimanapun kapanpun karo tandur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selep bi adadi kulli da'in wa dawa'in. Selep. Karo masak Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sereng wa ala ali sayyidina Muhammad. Sereng. Jauhkan dari corona. Bojomu masuk angin, Bu Kroi. Oke. Siapke balsam, siapke celurit. Ya. Logam oh logam kok sampe celurit ya bokong. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dijamin jarem. Kowe pengen duwe anak soleh, anakmu ning kamar leboni kamare cekel sirahe selawati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muga-muga anakku soleh. Al-Fatihah. Pinter anakmu. Kowe ngono le duwe bojo cangkeme cerewet gampang turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-moga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok mau Fatihah tetep cerewet. Tambahi. Ngaten nggih. Yasin sak tahlile. Medar-medar lagi. Ayo saiki selawatan di sini ayo. Moga-moga kabeh wong Banyuwangi Indonesia terselamatkan dari corona. Amin. Umpama kudu ana sing mati dhisik kuntet baik. Amin. Amin ya. Kok ora ora. Apa-apa, Dek. Kuwi karo aku lak kacak setahun, Dek. Luwi tuwa kula, tapi yo ge mau sampe wae, Dek. Wong mati kuwi syaratnya ra kudu tuwa. Ngono. Mati kuwi syaratnya ra kudu lara. Mila senajan to kundet luwih tuwa daripada kula, kula luwih enom daripada kundet bisa jadi sing mati kundet dhisik. Nah, mboten napa-napa nek umpame kula dipuntut, mantun iku wangsul dipuntut Gusti Allah, mboten napa-napa. Apa wae, Dek. Nggih, ngono kuwi jenenge pasrah. Anjen, Dek. Anjen takdire ngono. Mati ki lah rahasiane Gusti Allah, Dek. Rahasiane Gusti Allah kan ana telu le. Nggih. Soal mati siji rahasia cara. Carane piye ya ana sing ngerti. Wong ngerti ya. Ono dagelan mati kelakan mik lho ki ya ono. Wonten apa? Ono. Wah, wong e tekai. Wonten ya. Wong e ya sampingku. Sabar nek. Aku yo ning sampingi aku yo dagelan. Sampingi wae insyaallah. Sampingi wae. Oh ya kutet. Sekali-sekali sebelah tangan kok. Nembe nyoting mati ya no. Anane kesetrum soting ya no. Bisa aku nyebaca nanti kene moto lo nih dijamin kesetrum lah. Nembe pengajian burung oke ngaji mati mergo kelekan masker ya no. Tapi lah kiai nembe ngisi pengajian mati jarang nih ram ram. Jarang. Jarang. Malah kiai ini mati sih ngaji sopo cangkeme kuntet ya iso. Gini gue jarang nih gue nomor loro rahasia waktu nih kapan juga nasi ngerti gue isu pantas sore pantas bengi pantas nasi ngerti nomor telu rahasia tempat oh kundet tuh mampu nggak
Lo singon juru? Eh? Singon juru? Singon juru gini, Banyuwangi ini. Oke. Oh, pak kudet juga Banyuwangi mesti mati ini Banyuwangi. Oh, ramas di. Bukan betul. Kudet, uang Banyuwangi iso mati ini neng doli umpamane kan? Anjani kudet itu uang berat kok. Kalau besok biaya tekan kono beli nyapo. Lah rono-rono ngejai kancane lah, yo bang. Nek sing ngulungi. Kemarin awakmu kuwi sing ajak-ajak rono. Lah percaya kira seneng neng sakung doli. Senengnya neng puskesmas. Lah napa dong? Pusat kesenangan mas-mas. Ketemu dia kurel. Perempuan-perempuan lagi usel-usel. Lah ya neng Jogja gue lagi sarkem bae. Itu tuh Jogja deh. Lah begini gak kati baru di Ciko. Rakan bayar. Ngopo? Ngapa Gus minta nih kita yang Yogyo mesti mati nih tentang Yogyo? Orang mas di Kulo Wong Yogyo iso mati nih neng Mekah umpama nih orang mas. Lu kok kayak cerewet dia nanti Wong kayak gini? Siap dong bang, bang Oseng nih gue bangat nih gue. Eh kan enak kok. Oseng nih. Apa? Iku. Apa kali biala ini kok? Aku ngerti Oseng ya, saya kayak Oseng kan Oseng-Oseng mercon Oseng-Oseng Oseng-Oseng aku yang mau ngaji ngarepi kiai tungkai selonjor gue wala sing-sing kalau ngaji nih kitab taklim kefi tak dimil ilmi wa ahli hendalah seorang murid tidak memanjangkan kaki di hadapan kiainya gue malah maksud donjor gue itu Siti nih orang rumah misalnya tungkai melepek-melepek Siti nih gue malah ibuk Sitai Bersitai. Ketoknya kayak asam urat ya. Oh, matan dia. Jenengan asam urat. Oh, tak tambah nih burun. Mungkin jenengan kondur patus gula batu ya. Yeah. Gulanya diwene ke asamnya, watunya genutuk itu. Ya, yeah. Lakona ono teh. Ngok notai, ngok nong. Ya, berat di lombok. Ya, diomongnya kan parno, ngok nong. Dulu nih bahasa usin. Oke. Lah aku cinta kamu ngono bahasane piye? Ya lah. Sing demen riko. Lah aku gelem ngono. Kodat. Ye. Demenane kan itu ya tuya ka. Mam. Asem ae dipancing iso nang. Tak nek biala. Dun kodat cangkeme celutak. Wis tuwa ana kae gelem. Sorry ya. Oh, ketoke adi-adi naksir aku. Sorry ya, Mbak ya. Aku sama kamu itu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa? Berdekatan tapi gak pernah jadian. Hatiku los, lalemel los, sok kabeh. Ayo, selawatan. Jaluk selawat nopo? Niki cak percaya jeneng selawatan. Kali mas kuntet. Jenengan jaluk selawat model baru nopo model lawas? Baru, belum jadi. Nong dadi yuk nong dadi ngelapa? Lawas lawas? Wis lali lali sumpen lah kamu jalo apa dok? Kamu jalo apa? Adik-adik kemanyu ya Cil nge kamu tahu gak? Eh kamu tahu gak bedanya kamu sama jeruk? Tahu. Kalau jeruk itu mengandung nutrisi kamu mengandung anak kita. Ayo boksita ayo wakeno Jadi, kau kembali kau yang aku mbak baik. Kau saya kau apa? Dek, kamu tahu enggak perbedaan matahari dengan kamu? Apa? Enggak tahu. Kalau matahari menyinari dunia, kalau kamu menyinari hatiku. Iya. Ayo boksitai. Saya persin, saya persin. Kamu tahu perbedaan asam urat? Boksitai. Asam urat tidak ikhwan. Ya kadem buang-buang selawatan mbak selawatan ya selawatan selawatan dong kita ya selawatan ya bisa nabira casa prohi minggu nunggu oke ono jembarang komplit mbak nunggu komplit wingking nunggu traktor jelasan wingking ayo tibil kulub versi kurban janji oh berbis lagu kurban janji selawat red ampun kayak jangan menutup ini Nek jenengan nyebut ngoten niku, enak limok sitae. Enak. Los. Los. Tibil kulub niki selawate BBNO yang disarankan untuk mengusir corona. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil kulub wa dawaiha.
wa fiatil abdan wa sifaiha wa nuril absar wa diaiha. Ayo. Ayo. Setuju? Masang gagas corona. Ayo. Siap-siap. Eh. Pengiringi cangkemku ora cangkemku ngiringi awakmu. Sok. Sok tah tai. Meneng ngono dhisik, jeneng sing isine aku cah. Aja sing isine percil kowe. Padha wong banyane pekok. Sitai ini artinya apa ya? Ya Siti nih. Oh Siti. Ini bantuan kan itu air ngotan. Air. Ti ngotan. Air kuntat. Air ngotan itu. Dia percaya. Anaknya nangis tai, dulangan tai. Dulang incu. Tapi dancai. Ya ngotan itu. Dancai. Danjo. Orang enak lah kuih. Kuih enak-enak nih. Kuih. Apa yang dancui? Apa Sele, tak ngajak ya Beniso gini? Iya, iya lah. Aku tak nyedai sing ping. Begitu aku nyedak, mbaknya bengok. Wow, katanya lucu. Apa meneh isine? Eh? Serbane apa? Iya awakmu. Halo, halo, halo. Sorry ya, kita beda pemikiran. Kamu mikir aku mikir Bunga Citra Lestari ya. Astagfirullah, kemayu, lemu. Sahawak awak teng kabeh to yo. Serapopo awakmu dilonge lemu. Dasar lemu jawaban. Ora masalah, aku lemu mergo makan sego. Daripada awakmu guru gaweane mangan kanca. Iya. Luas ra rewel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil adam wa sifaiha wa nuril absari wa diaiha ho a ho bisa berat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibin kulub wa dawaiha wa afi bengok-bengok loh musiknya mau ulah senen-nenek pak ulah senen-nenek senen-nenek cek ojok isi ngesini nah sotok ulah sotok ayo jirek cek ren pak ulah senen-nenek pak senen-nenek senen-nenek cocok ay eh Siti kuwi loh ojok isi ngesini biar lari diundang rene ah biar lah gitu aku ya isi ngesini ya mantep alah sotok. Ya, lali wae. Niku mare Mas Kok niku lho sing ngene. Mas Kok. Nggih, gitare namine Mas Ibanes kau. Mereke nek tuku. Sing nyekel piano ngerti aku. Sinten? Paino. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Thank you.
juga di bareng. Selagi ngaji, pada ngomong-ngomong selawat. Mencatai odem. Sebalik sama ini. Napa? Lunas lo. Dereng. Dereng lo. Podong. Rat, penak. Rat, abai penak. Degane telu ae belas ana katane. Oh, iki jare kanta iki. Ya lho, rubah ge cangkemmu. Di wedan. Lah aku yo wedi arep njogok mau. Lah mau tekan meneng ae bae penjaluk yo izin ae. Lah ya. Ya. Ono mbak. Dagulan kondang bonon dremis. Kula niki ajengen nuwun arep tak umbe kak mau dilirik ae. Matamu. Ale mbok sitai. Kok sitai ku ae. Iya, sing jalan. Nah, ditinggal mobil sih, ngomong kan ngomong-ngomong dewi lho, Pak. Mau kowe mobil ngomong. Malaikate nang langit bengok. Buka Didi. Sing dibuka sapa? Nyawane Sita. Ya, kisun. Ya enak mau. Aduh. Ala tai Sita. Sita. Kula dalem menika aja ngaji setunggalipun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enak kowe cil ngomong sak ngomongnya tanpa dalil payu cil. Enak ra resiko belas. Kaya kula iki ngomong salah titik langsung diancam karo Quran kaburat maktan indallahi ang taqulu ma la tafalu. Apa tet? Rawane ngomong-ngomongmu waton dagel bayaran nek dagelan nek kleru iki sakit penjara lho. Alah ora kleru di penjara kok. Mikir ora kleru di penjara kok. Lha nggih. Eh betah ning kono. Betah piye merongos betah sira lho kuwi. Ngomong ning aku tak umroh sik. Umroh jengkulmu iki ngantong umroh. Pengalamanmu sing paling asik pas penjara apa, Le? Napa, Pak? Pengalamanmu apa sing paling apik ning penjara biyen? Adus. Adus napa? Adus bareng-bareng. Oh, terus? Kul tapi delok-delokan manuk ngono. Lha sanggon basa anggon duwa ono kabeh aduse bareng. Ya padha karo wong kono ra sunat ya. Heeh. Wong kono iki gedhe-gedhe Bang, kancaku wong Nigeria wong tireng-tireng gubuk gedhe lha aku cocok dhewe. Oh, ngedhuwur-dhuwur Bang. Lha aku pas waya ning shower ngisor-ngisor ndak kok diiring-iringne karo dhek akhire gak eluh shower. Akhire terus aku adus ning isore dhek karo kosok. Aku ya meneng ae aku sabun. Jadi ya semanut bah tambah kau sembaring saya gak niku. Sembaring saya gue ya. Enggak. Kalau kono gue deh gue pernah percil mau kayak peran. Tir. Ya mau coba. Cici ilir. Kanjeng Nabi dawuh. La yatimul ma'ruf illa bisalasin. Kebaikan itu tidak akan sempurna kecuali dilakukan dengan tiga perkara. Dalu menika sing tak aturke siji mawon. Dengan tiga perkara. Delok andrijiku, aja mak delok akeku. Pamer matamu. Copot wae isin aku. Eh? Muga-muga keri. Tak nggo meneh. Ya pengajian amplopnya tipis kelangan akeh. Terlalu jujur. Kan santai nih, kandel Gus. Kandel Gus. Nganti lah kandel, lapor ke polisi. Melanggaran KUHP pasal 335. Lho, Pak. Perbuatan tidak menyenangkan. Kowe dileke panidane ngeyel, lapor ke meneh, Lik. Napa, Pak? Pasal 44. Lah, napa, Dik? Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Pengen delok wong edan nyawa ngokuntet. Lah. Waduh, tenan. Iki lha edan penak le. Nggih. Wong edan kuwi siji. La nuwun sewu. Hukum itu rufi al-qalamu an salasin. Napa? Hukum itu tidak diberlakukan atas tiga macam golongan. Nggih. Yang pertama, anak kecil sehingga dia balik. Dadi cah cilik kae le mlebu sarunge bapak ora ngrogo-ngrogo sarunge kuwi ora iso. Soale urung balik. Nomor loro, wong turu nganti tangi. Dadi kuwi turu moro-moro nglindur ngantemi bojomu. Biar ora apa-apa. Betul ora apa-apa. Ah, mending nggih. Nomor telu wong edan nganti waras. Mila kowe ora gelem salat, ora gelem poso, ora gelem ngaji gampang. Siji dadi cah cilik terus, utawa loro dadi wong micak terus, utawa nomor telu dadi wong edan terus. Lah sing potensi iki kundhat saiki nomor telu dadi wong edan terus. Enak, Dek. Min.
Wong manut iku. Ana awake dhewe ning pentas orang itu kok malah ngurus duit. Oh iya iya. Kebaikan itu tidak akan sempurna kecuali dengan tiga hal. Yang pertama, bitakjili, disegerakan. Al ajalatu minas syaiton, tergesa-gesa itu dari setan. Tetapi ada beberapa hal yang harus tergesa-gesa. Jadi ono lek sing kudu cepat-cepat. Napa niku? Nomor 1, nyuguh tamu. Aja diendi-endi, aja ditunda-tunda. Pokoknya kalau ada tamu ning omah langsung disuguh. Iling-ilingan. Mulyane omah yen ono tamu, mulyane tamu yang disuguh. Tamu omah ra tau duwe tamu, berarti sing di omah ra tau srawung, tamu ra disuguh. Nira kudis. Mila ibu-ibu duwe tamu langsung disuguh. Duwene wedang tamune, wedangi. Nggih, nggih. Tamune rong njaluk sarapan, sarapi. Tamune rong tangi, didusi. Nggih, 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 nggih. Tamune rong njaluk susu, susoni. Tamune urung salat, salati. Amin budale. Jadi suguh langsung. Nggih, siap, siap, siap. Mas Siji, mila panitiane apik, langsung disuguh. Nggih, nggih. Kopi. Sangit. Sangit, sangit. Kemawon ya. Untungnya kopi nih, lah kopi susu aku moh. Dan apa? Ambingung kayak. Dan kau sakit. Kopi ini ngajak mana, susu ini ngajak turun. Enak, ayo tay. Sedikit ini melok biasa. Ah, dia mau mulai ya. Melok aku mau begini ngaji nih, cereng disuguh kopi susu tak kali. Deh, akhirnya benar-benar. Kopi ini tak ambil, susu ini tak sekali. Aku sudah nanya kali ni. Oh, aku kira ngaji 10 dino baru mulai. Tekan omah gue cukup men meros. Jadi besok pembahasan apa yang rabu kena oleh sitai modar rek nomor siji segera nunggu tamu. Ah, ini aku buatan kula gawak ke soalnya ini nih buatan aku mungkin ya. Nomor loro nopo segera menguburkan jenazah. Wirek lah keluargamu mati, rasa ditunda-tunda le, langsung kubur ki. Kadang-kadang awake dhewe niki ana wong mati ditunda-tunda ngenteni sedulure ning Kalimantan. Apa lak dulure teko jenazahe urip meneh. Kewajibane wong urip tumrap sing mati niku mung ana papat. Nomor 1, ngedusi. Napa wong mati kudu didusi? Soale ra iso adus dhewe. Mila napa dadi wong Islam niku penak kondang wudu sedina ping 5 awake hadas adus. Dadi lah awake dhewe iki nganut ajarane Kanjeng Nabi, insyaallah terbebas corona. Amin. Amin. Ono sitae rumakno arep makan ngaji wudu, mulai ngaji wudu. Mangkat andur wudu, mulai tandur wudu. Mlebu kamar arep kelon karo bojone wudu. Ngono. Kowe malah nguyuh ya ora cewek. Ae sitae. Amin goblok mentek ya. Mau yo ra cewek kok amai. Aku ra amin amai. Goblok wae sita iki. Wong wedok iki lah nguyuh lungguh. Wong lanang nguyuh ngadeg ora pantes kok. Sita kok ngadeg. Dene suarane sing ra nguwati. Yes. Rapiak rapiak rapiak. Piye. Rapiak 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 rapiak. Ini ini. Iya. Mik mati kita tergantung amal dan perbuatan ya. Kundang mati sih pikir. Kali urutannya mau mati kita di awalnya sih kok mikir sih mati. Mati gimana? Matai. Pertama gitu mau mati urutannya untuk biasanya mikir mati bisa. Suwe-suwe. Akhirnya urip neh. Urip neh. Ya, urip neh. Bu. Nomor 1 ngedusi jenazah. Mila napa wae dhewe iki kon suci arepe turu wudu. Tegese napa? Umpama pas turu awake dhewe dijemput Israel sudah dalam keadaan suci. Mila jenengan jinabah bar kumpul karo bojone langsung adus. Soalnya apa? Lah jenengan bablas turu yo lah tangi meneh. Lah ra tangi meneh kowe mati dalam keadaan jinabah. Ora kaya kundet kelon karo bojone jam 10 bengi aduse 10 isuk. Nanti dirubung karo laler. Ya nek tangi yo. Nek tangi meneh.
rame dan itu jadi tunda-tunda nomor loro mengkafani dan dikafani milah coro wong Islam ini kok nyewon sewa babakan toharoh adus putu sakpi turuti wali songong bian gawe lagu judulnya seluku seluku ini kembang oleh seluku seluku batok batok seluku bagian kondang ngomong seloko seloko bisa tenanan kok seloko seloko batok batok ewu seloko seloko ini aku rata apa kok rata apa tapi? Rata apa seloko seloko batok batok ewu seloko seloko siromong seloko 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 batok urek urek tukang sonen di toh? Tukang sonen di? Anu, seluku, seluku menang toh? Tak nyanyi tukang son di sik menang toh? Di tukang sonen udah bilang kondang mikin mati lho kandaknya Pak Kaposek kapok lho Kaposeknya lemu nih ya Allah sing dulu Pak Kaposek mungkin-mungkin Kaposek mlebu surga di sik dewe amin mangkat bar pengajian amin siromo seluku masa mau? Aku ngapalin lho, Bang. Ini mana? Ini mulaan gue. Iya, oke. Seluku, seluku, bato, bato, ilah, ilo, si Romo menyang Solo, leo, leo, payung. Sita, bengok. Seluku, seluku, bato, bato, si Romo menyang Solo leole payung kukau majangki lolololola wong mati ora obah yen obah mateni seneng aku biar mesti dipikir mau duet tok nanti sita ya rupanya kayak kota infak yenoba medeni bocah yenurep ayo ngibadah duet tak semua pikir ya iya kayak aku ada kundak gitu lah kalau percaya gitu lah ngaji gak tau mikir duit aku gak tau mikir aku soalnya sih mikir sama panitia ini sonek ini ngapok gue apa? Gue tak senen aneh aku diganti rasa sangit mau nungguin sangit siro tapi mau net usluk usluk ngapain nih? Suci konatus berapa perlu dibaca kayak ayat macam-macam nih cukup seluku seluku batok jangan bisa apa dulu ngelangi saya ini seluku seluku batok batok ila ilu gimana si Romo menyang Solo leo leo
lagi, saiki kunet. Ora apal kok ngono. Teng nganti salah. Iki siap-siap ning kene wis langsung ketek. Bongkok. Hai, tolong tai. Ayo, seluku, seluku petok. Elo ya barang iya terus siramu menyang Solo le oleh payung muto ya barang betul tak centit tak centit usul aku kaki tamakmu ya usul usul Seluku-seluku batok Huslu-huslu batnaka mandikanlah batinmu. Loh, corong rantasi corona adus kanggu sabun. Corowong Islam jinabah adus. Mimpi basah adus. Kundetnya pun adus. Wih banser dan rabi peraturanan sabun woy. Malah nyanyi lagu ini Gusdur Uripe ayam ngomong so aman dunungi rasa tondo yen iman sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso sabunan wosok wosok ambini randuwe bojo iso lamaran lamaran apa hubungannya karo sabunan? Losok lah ini. Milo Banser dan Rabi Uwer kok mau nguyuh tok. Dek, Rabi yo karo Banser katakan sama orang tuamu, doakan ayah, doakan ibu, relakan dia jadi imamku. Di bawah doamu juga restumu, majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan. Perdalamlah agama dan pendidikan. Jangan hiraukan godaan si setan. Doa yuk, doa yuk terus. Doa singkirkan mantan-mantan-mantan. Kikislah habis semua para penggombal dan buaya. Wahai calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi halalkan, kau rela berkorban. Demi halalkan, kau rela berkorban. Rumono cawe dok. Lono bocah lanang seneng karo kowe, jangan pacaran. Mas, kalau kamu suka dengan saya, pilih satu di antara dua. Nopo, halalkan atau tinggalkan. Ngono. Yo teli, ngakune muslimah. Senengane mlumah karo Kowe iki sakjane muslimah kok kimcin syariah. Sawetara. Kok tau bulat digoreng dadakan cuwili kerjane 500-an kok. Mosok namu gede rasane enak modal gratisan. Yo. Ngono dileng-leng ni kan aku ingin tahu ya tahu, bakwan ya bakwan, ayu ya ayu tapi jangan murah. Kowe ngerti lho, kundak dicodot tak kandani kodok sitae kolu tak kandani cendit ombok kaya percil rodo elit titik purl istimewa sak jame 75. Usuku suku. Kagak usah kanu ya. Nggih, pi lokalisasi ngendi ka? Tretes. Oh Tretes lah. Ora sing ndang apa sing ndi? Tretes. Oh Tretes lho. Tretes iki ngendi? Alang Indonesia mriki mawon. Halo, wong lha ini gak KTP wong iki. Ayo wong. Kumpulan jermo-jermo ini kumpulan jermo-jermo ini Gus, londe-londe ini pengen ngaji kalian jenengan. Oke, siapa sih diajak? Percaya kundet, betul usah, ini kok ngajengan ngajengan aja partai ngelok biaya tuh, saya ini jermo-jermo ngawan ngaji kalian pulau begegek-begegek ngaji
mangkem. Ya. Berarti awake dhewe lak ra gelem ngaji kalah karo begenggek. Oh ya ngono diajak ngaji. Ayo mangan ngaji. Wis tau ganti ati. Kowe lak rondo diajak ngaji jawabane wis tau. Sesuk kowe ya Allah kula njaluk bojo meneh malaikate bengok wis tau. Mas kowe ae si tae. Hai. Sluku-sluku bado. Guslu guslu batnaka mandikanlah batin. Bato ilahilu batnuhu la ilaha illallah. Bat atini batini la ilaha illallah. Si Romo menyang Solo. Si Romo. Si Romo ki si Romo. Menyang mangkat Solo sholat. Milola awai diri ki mengadopsi analdofatu minal iman. Alah corona minggat minggat. Tenang kok. Ya pak apa sih ya? Wow, apa sih kita nanti kompol. Kompol aja. Ini kalah rawai diri sih. Kenapa? AKBP. Kenapa sih? Aku kiainya bapak polisi. Ano dan Ramil Rai? Ano? Ano dan? Dan Ramil, Nurin, dan Dim. Aku dan Cuk Jaran. Aku galingan nih. Kenapa? Kok Ramil ini ngundang kiai mujadah. Iya. Gak usah. Iya. Masih ngundang lah kok Ramil. Iya. Kiai ini ini pas mujadah yang diwocok. Ya Kodim, ya Kodim, ya Kodim, ya Kodim. Nah kiai ini protes loh. Lagi. Kok panitia ini kok Ramil yang disebut Kodim. Ganti! Langsung kiai ini diganti. Ya kok Ramil, ya kok Ramil. Masa. Masa lah. Oke. Aku bisa beda ke oleh. Sakit gimana? Ini polisi intel apa? Bimas aku bisa beda ke. Sakit pun tidak. Orang sang delok seragam nih. Delok. Delok watu eh. Delok sakit. Pulau watu intel ini diempat-empat leh. Wedi konangan intel. Oh intel, gila rasanya. Lah Bimas beda. Nge. Ketok ketok nge. Ribon. Kuacuh. Bimas. Ketok ketok. Lah pak, kapan lagi beda leh? Kapan lagi? Sabara. Nge. Tadi omoponi gede. Oh, karena sabar lagi penghalau keamanan, ono pengacau maju bisa. Maju, oke. Lo ngomongnya gua gak nih. Oke. Neng senang jatuh gua gak, kayak mana? Neng kantor galak, hah, hah, hah. Neng ngomong ketemu gue jenis, kiki, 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 kiki. Wong wedok dilawan. Wong lanang ki ra mungkin menang debat lawan wong wedok. Iso imbange wis apik tak kandhani. Wong wedok dilawan. Tenang. Oh tenang nih. Nah, wong wedok iki kelemahane siji. Napa niku? Terlalu banyak mengingat. Oh, ngaten. Oh, kowe lan duwe kesalahan pisan sak modare bojomu kelingan. Niku wong wedok, Pak. Wong wedok wong iki teko iki. Yo melu guyu. Yo ngene. Cilbape ping. Ya, sira maning tai. Oh, sira maning. Bolak balik sih tai, karena dia anak ino tai. Bengi ini dagelanmu penak banget nih ya? Enggak ya memang. Si tai. Lewat lanang ini kelemahannya ya siji. Kenapa? Terlalu cepat melupakan. Milona tembung, lali rupanya eling rasane. Maka Pak Kaposek, jangan sekali-kali kamu punya salah dengan istrimu. Tapi mohon maaf Bapak Ibu, ini serius. Penyebaran virus corona itu melalui uang. Maka tolong bulan ini ibu-ibu gak usah dikasih belanja ya. Setuju bapak-bapak? Setuju! Katakan oleh ibu-ibu, betul apa salah bu? Salah! Itulah cowok, selalu salah di mata cewek. Milo, lihat tak ada nih yo, dan keluarga kamu harmonis, ojo sekali-kali duit salah karo wong itu. Gue 10 tahun menekan, konekan, padu karo bojomu, gue purul pisang elingan bojomu. Jom itu kini mengutakin memori ini Romo. Yang lucu kuntet bu. Kuntet lacing gawe wedang, gawe kopi. Bojo nih lungo. Kuntet telepon. Mah, aku pengen gawe kopi. Ono kopi nih korono gula nih. Gula nih nanti. Lagu ini toples lah ya gula toh pak. Oh nanti kuwi lo. Toples tulisannya uyah. Nah kuntet lah nasu. Ini gua blok apa bi. Lo mau gula kok ditulis uyah. Bojone jawab, yo kodok awak, mas, mas, Siti kok dijenengi percil. Masa jenengi percil udah mampa belum? Maling goblok ngeten. Kudune piye ya? Sirama dosa menyang mangkat solo salat leoleh bayung muto. La ilaha illallah hayyum mauta. Hidup dan matiku hanya untuk Allah. Wong mati mergo corona niku namung 1%, mati sak wayah-wayah niku 100%. Ngono kok dibiyanget.
ora oleh metu saka omah. Percil resong liwet. Mangkat pisane Banyuwangi amplope tipis. Terima-terima kecil. Nggih, kaya kampungmu dhewe kok. Nggih, nggih. Ya sekali-kali iki rasa mata duit Cil. Lah, iya seneng. Diwene tompo Cil. Nggih. Pra diwene yo panitia rasane Cil. Slip, slip. Nah, panitane sing ngene. Lah niku. Waduh, kok wajar meyakinkan. Yakin bahwa ini saya itu, sabun beres. Gue bisa beres. Nggih neng kali beres nggih, sepaling kali tunggu. Bos mulai. Lagi santai bayar nih. Napa? Gak orang dibayar yo, konmoran yang kelurahan. Dan apa? Udah SKTM, surat keterangan tanda tidak mampu. Ya syukur-syukur bayar kayaknya nggak gue BPJS. Ada operasi. Guyuner. Saya kula terangke mboten niku intine. Nomor 3, tergesa-gesa segera nopo? Bayar utang. Kuwi rungokno, Dek. Nggih. Ndang dibayar utange. Ampun. Sampai wong mati nanggung utang, wis siksane abot. Siksa kubur kuwi sing paling abot. Siji, utang ra bayar, loro, nguyuh ra cewek. Kuwi lak sitae kabeh. Anda iki kok. Apa kuntet iki asline putih. Asline cah niki putih. Jenengan ngerti nopo apa dadi ireng? Gara-gara nguyuh ning isor tiang listrik. Ora cewek. Tutul-tutul ke tiang listrik. Delah nyetrum ter. Mula awake ra modot gara-gara kuwi. Mula cewek. Nggih, Pak. Aku tahu etet. Sowan wong tuaku ning Lampung, numpak kapal feri lho. Nggih. Nguyuh ning jero toilet kapal feri. Nggih. Begitu nguyuh ora ana banyu. Akhirnya aku lak bingung masa tau obat abet ki. Akhirnya aku kelingan ngesai sprit. Ya Allah, aku akhirnya cewek nganggo sprit deh. Rasanya tengkeranyas. Untung orang gilegean. Mungkin bujuk kita akan dirubung sprit buat mbak matamu gue ya. Bayar utang. Kulo ini kula soal utang utang kulo wegah. Uang ini kula arepe utang, sing diutangnya kaya malaikat rahmat. Begitu sing diutang ditagih, kaya malaikat maut tak kan dani. Yes, tau gak koni. Aku paling sengit lah utang piutang. Utang ini dari jumur jadi musuh kita kan. Gini apa badan? Kalau ini sih gak main utang ya tekoi. Ya melun huyu. Jilbabnya ya pink. Siti mani. Sing jilbabnya abang insya Allah. Luweh nemen. Maten nggih, hati-hati siksa kubur paling abot. Mila lan wong mati teng Banyuwangi biasa lek diumumke to. Mbok menawi almarhum gadah tanggungan utang piutang hak Bani Adam monggo enggal-enggal ditagih kalih keluargane. Soale lek sing mati niku utange kathah, nyuwun sewu, abot siksa kubur. Jenengan sing bakul ora usah utang ning bank plecit. Apa meneh sakniki utang melalui elektronik niku? Ya Allah, utang sejuta ben dina ditarik 100.000, sebulan ra lunas-lunas. Urip niku sing biasa-biasa mawon. Ora usah gaya, urip niku ana loro, sumaker karo kirmasu. Apa kuwi sumaker? Sugih maca kere. Kuwi luwih api daripada kirmasu kaya kuntet. Apa kuwi kere maca sugih? Ora. Ya wis. Buayane wong mobilé Alphard, mobilé Pajero, Fortuner, tapi sertifikaté ning bank. Nggih napa mboten? Nggih. Kula niku seneng karo wong desa, ngene iki nyuwun sewu, pengajian khusus. Lah wong sugih iki dhek ngelus-ngelus ndas padha ra gater ngopo? Pamer. Gelange anyar. Lah wong desa dulu nyuwun nggih pengajian tangane dikempit. Ngopo wong kene lek ngaji tangane dikempit, khawatir gelang karate ketok. Wong desa iki lho. Nggih. Apa sumaker? Sugih maca kene. Sugih maca kene. Sugih maca kene. Nuwun sewu, tanahe wombo, numpake mung motor, tapi sertifikate ning omah, ben dina mangane mung sambung bawang karo pete cangkeme trimo. Tapi uripe ayem. Wong sing ngetoke sugih-sugih wong kutho niku hala. Tumpakane Alphard, Fortuner, Pajero panas njogo jero. Sertifikate ning bang ben dina dioyak-oyak debt collector. Ayo, mila biasa-biasa mawon. Lak jenengan kelase numpak motor, ra usah neko-neko ngarep-ngarep pengen numpak mobil. Wong kelase numpak motor, motore didol nggih tuku mobil, wong muka. Sebulan bayar, rong bulan bayar, bulan ketiga dioyak-oyak debt collector. Wong ya teko, sitae.
Rungokno. Nomor 4 niki intine. Napa? Segera tergesa-gesa tepat waktu napa? Melaksanakan salat. Ojo ditunda-tunda. Tegese piye? Ayo selawatan meneh. Kowe men kerja ora menunggu ae. Mau amplop menunggu ae. Dereng. Yo ngombang ngombe wae. Nang apa lu sungguh-sungguh batok orang apa? Jak ulangi sih, saya ulangi sungguh-sungguh batok. Macan dit lolo lobah wong Mateus luku sluk. Kurang apa le bang? Kue sih kue. Ya selamatan ya selamat. Duwe utang ra lunas lunas. Duwe anak ra mentas mentas. Duwe wong lanang lakuane ora pantas. Sapi turute. Piye carane ngrampung iki? Carane piye ngrampungke? Lak cara Al-Qur'an jelas, lak awakmu duwe masalah. Piye carane? Fafirru ilallah. Segera lari, kembalikan semua urusanmu hanya kepada Allah. Mila kula sering ngandani. Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Lah jenengan rumangsa uripe ra tau kepenak. Oh, mana saiki le? Saya gigi wong lucu. Lucune pripun? Kerja ora gelem. Usaha ora gelem. Gaweane turu. Nulis status WA akan indah pada waktunya. Ndang tangi yo tet, obatmu ndang diombe. Turumu miring. Mila saiki lek kata tiyang aneh-aneh to nggih. Moro-moro ora ono angin, ora ono bledek gawe kerajaan. Ning Purworejo kas. Keraton asu sejagat. Rajane namene Kanjeng Tata. Oh, lha kok sudah diraja kundhat ta wene gelar. Napa, Pak? KSM. Napa niku? Kiai Singgol Kodot. Lha percil ta wene gelar ya antet. Napa niku? KPRT. Napa niku? Keparat. Wale kabeh ta. Ndak usah melu antet ngomahe. Lah aku cekel. Napa niku? BCL. Nau, bunga citra rasa. Allah, Allah, itu iya. Kayak anak-anak teang gini. Tapi aku rara pemenang nih. Oke, lah. Aku lah tipe cowok, tipe suami yang setia. Setia ya? Karena saya punya prinsip. Lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Pertanyaannya, kenapa Gus Miftah ngomong seperti itu? Karena di depan kamera. Jajal yang buri itu jajal yang buri itu hitungannya ngapa bojo gue belum diwayo kulo ini kalau kali bojo gue mau guyon tok jenengan ganti kulo sekengnya santem beri kesan ini bojo gue teng rumah sakit ya kudune berobat teng Malaysia kemoterapi tapi dilelah Malaysia lockdown orang luar gak bisa masuk bojo gue akhirnya berobat teng Yogyo terpaksa teng Yogyo sana kita rumah sakit tapi bojo gue ini gue ambil tenang mau aja mulai berumah sakit jadi kemo telepon kulo beb kalau jawab, iya say syaitan rajin abah teng pundi kula ngaji kali sinten kali cak percil kali mas kuret gimun bangge kula njaluk donga kula sakniki teng rumah sakit kula niku aja mangkat ngaji bojo kula kula tawani abah mangkat ngaji apa ngancani awakmu nang rumah sakit bojo kula jawab pun abah ngaji mawon kula tak teng rumah sakit ya mbak. Mula lah kula jeneng neko-neko kali bojoku lho ra iso bojoku ki tak perjen. Sedina maca selawat minimal ping 15.000. Dadi cangkeme ngemini tok sallallahu alaihi wasallam. Tak keloni malam Jumat sallallahu alaihi wasallam. Bojoku ja, bojone kontet yo bet. Nggih nggih. Sing diwaca apa adat bojomu ndak? Mboten, mboten saged maca ora iso apa-apa. Isane ngawas to. Saking ngawas. Merongos ya Pak, jadi ooooh jadi tetep sholawat kan itu apa bojone iku nanti si budek itu? Ya gue sudah kan komplit kan apa kodak lah bojone budek kan malah mati-mati kan itu nih beribu saya kira orang bakal kerumuh di celuk sing kuasa kok iya ya wis dek menai wong bojone iku nanti dikeloni malah guyu heeeeng aku tenang dat, aku bojone mau guyon dok karena ibadah gue sing paling disengiti karo setan dat orang sholat sholat mau 5 menit dok oh bener sholatnya kudet jolok drosor assalamualaikum tepat loh gue kelasnya matko lancing kok loh bener gue matko salam lancing gue mangkat rambung sholat tangannya diangkat dungannya singkat ya Allah tau-tau yang ku mau amin
cepet nih, cepet banget. Aku ntar kelak soal sih, bocor meluru ini. Aku luaruin atok. Maghrib rokaat pertama ul, rokaat kedua inna, ngisa rokaat pertama ul, rokaat kedua inna. Begitu subuh gelar sajadah malaikat yang mudun wis tau tet. Dadi nyuwun ibu, kalau kemudian kita punya masalah rampung-rampung, berarti ada yang salah dengan sholat kita. Kenapa Allah tidak segera menyelesaikan masalah kita? Karena kita sering menunda-nunda kewajiban kita. Delon mawon. Lanjut dengan sholatnya disiplin. Allah ngedom rezeki ini ya disiplin. Wong dawuhe jelas ana inda dzanni abdi bi. Artinya apa? Bunda, terjemahkan. Ini lho, Ti. Wong sapa gelem sholat wis iso ora kowe iki? Iso. Wong sapa wae gelem sholat, heeh, iki bakal manfaat. Rezekine bakal ditambahi. Kuwi jenenge jaga sembung makan nasi pincung. Napa? Enggak nyambung, Cuk. Siti ngengkel do ora nyambung kok. Iku ae, iku ae. Bisa iku lho niku. Engkel jaga sembung makan pincung. Cuk. Amin, kleru amin. Kleru amin. Percaya sama orang modar, kan? Modar, modar. Ana inda dzanni abdi bi. Ini ku hadis kunci. Hadis kunci ini ku firman Gusti Allah yang tidak termaktub di dalam Al-Quran dan redaksionalnya menggunakan bahasa Kanjeng Nabi. Nyuwun sewu nggih. Lak ngaji agama sing tenanan, golek guru sing tenanan. Ora kaya saiki, ora apal alif ba ta ke nafsirke ayat. Goblok, goblok. Alif ba ta sa ha jimilane. Ya Allah goblok, ngono nafsirke ayat sak geleme dhewe. Innal yakhsubuh min ibadil ulama. Siapapun yang takut dengan Allah adalah ulama. Pitik wedi karo Gusti Allah, ulama. Wedhus wedi karo Gusti Allah, ulama. Asu wedi karo Gusti Allah, ulama. Goblok, goblok. Kaya ngono ya dienggo lho, gumun aku. Rasane bejeneng. Wong aku ora ngomong kok cangkemmu nur, nur kuwi. Eh kok. Hati-hati, sesuk lan ngono carane ana ulama cabang wedhus, majelis ulama cabang asu. Ngono to lho, ngawur. Niku jenenge jaka sembung bawa golok. Apa le? Gak nyambung blok. Oh iya, gak nyambung blok. Gak nyambung blok. Jaga sembung bawa janur. Gak nyambung. Lo bola balik lo kondo al ilmu bila sayhin fa sayhuhus sayhon. Ilmu tanpa guru-guru ne setan. Oh no, salah milih guru-guru ne mbah ne setan. Nah ini lo mbah ya. Mula lanjut dengan ngurungong ke radio ini kok ditepas lagi. Iki sopo sih ngomong. Iki ustad kiai tenanan apa ustad ustadan. Saya juga kadang-kadang mau ngurungong ke radio sih. Jadi radio ini kok ada suara tanpa wujud. Lo ada suara ini ada wujud ya jenenge entot. Mila caper jangan gawe lagu judule entot. Son sembere semi pintung tok mas yang tak udan jero hati hono suarane rano wujude entot jenenge entot tai apa tuh? apa dat? Entot ini Sita ini lah guru nentot mandok itu mudi orang mungkin yang blok aku nanti nanti ini pondok sing kondak mampak Allah orang mungkin lah guru nentot mandok itu mudi al-ma'hadus salafiyah as-silitiyah ya amok milah ngaji tenanan ngundang kiai bertatap muka. Wong lak ngaji langsung ngoten iki manfaate kathah. Nggih napa mboten? Ana iku bimujala satu ulama supaya atine ora atos. Anadru ila wajil ulama wa ila wajil alim bahwa ibadah nyawang raine kiai niku diitung ibadah. Mila lak ngaji sing disawang raine kiai ora raine pelawak. No, ngono. Aku wingi lho ngaji tretes. Aku memandang wajah kiai adalah ibadah.
Ya Allah, londene ngomong apa lagi? Beruntunglah kami ya Allah. Lah apa dok? Memandang saja ibadah dah apa yang sama Allah ini. Lumayu aku. Nanti gulenggon sih gue kepenak. Milo itulah alasan kenapa kemana-mana saya pakai kacamata hitam. Alasannya mung siji, lawan sing ayu aku lirik tidak kelihatan. Nendurane kene ketemu nih sitai. Ra menarik jelas. Stowo tong kae mletek-mletek. Ngono ning omah jemukane mamah. Alah tai tai. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Hambaku nyedak, aku nyedak. Hambaku ngadoh, aku ngadoh. Ana pengajian ping ngadoh, Allah yang ngadoh ngopot. Ana pengajian nyedak, Allah nyedak. Mila Allah arepe kepripun kali jenengan tergantung sikap jenengan karo Gusti Allah. Bagaimana cara mensikapinya? Makmur ke masjid krungu adzan mangkat. Ora kaya awakmu krungu adzane susah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa jawabane wong Blimbing Sari? Adzan meneh. Wonge ya teko. Ya melu guyu. Acil bape yo ping. Ya sitai. Wis tuwa jebabe ping. Kuwi jangan-jangan sempate yo ping. Salamnya buang soal kalau rizu pecah cahaya berat Mahfud yang ngajak om siapa jenisnya? Mahfud oh Mahfud ada ini pun dat kok? Nge di wong edat? Ini gak ayo put ya put itu lah ambil alai di tau wongnya? Iku lah nanti kaya tau? Kan diamput maka ibu bapak rahimakumullah. Bagaimana sikap Allah kepada kita tergantung bagaimana kita bersikap kepada Allah. Kulo niku mbiyen tenanan nggih. Aku tak rodok serius lho ya. Aku tak nanya dak isi tai. Ras itu aku tak kelompokan. Moga sitai panjang umur. Amin. Oh sambung yo mati sitai urip dhewe. Arep bunda nyantai. Okay. Umurnya jenengan pinten, Bu? Lawe. 43. Ya setahun meneh lah insyaallah. Setahun menaiki maksudnya betapa berbakat. Semoga Sitae segera dipanggil oleh Allah untuk menunaikan ibadah haji. Goblok, goblok. Aku memanduk usia Allah. Suwe-suwe Sitae kaya acar di nasi goreng. Ngerti nali? No, Sitae kaya acar di nasi goreng. Napa nali? Ono terus tapi ra penting. Muni ya put, maput ngomong apa put? Apa matamu ke brosok? Miftah untuk itu apa katara? Miftah masuk Pak Eko Eko ramelok, Eko ramelok Eko deres deres menggintangan kok suwe-suwe Mahfud itu kaya aci apa dia? Murahan kaya nyampah waci gak boleh? Waci gak tapi marah di matamu wajib marah di goblok gobloknya segini marah bot bot ngomonganmu itu suwi-suwi kayak telo godok kenapa lah? Empuk tapi nyerti ayo ayo telek lecok enek kuitnya tapi ambunnya rainak suwi-suwi itu rasa-rasanya kayak kepong kepong ini lecok ayo kepong kepong suwe-suwe Mahfud itu ngomong kaya wasit bal-balan ngerti lah wasit bal-balan melayu ngalor ngidul mau gulai salah wong Mahfud bosok weh sing paling elek meneh wasit tinju nge yeah. Sengit aku dan apa? Kalau wong rangkulan dipisahan teman-teman dijariki goblok goblok maju ngomong apa sih ini kok Milo, Mahfud juga pengen belajar sabar. Ini latihan karo sapi mbok lali ya. Nah, sapi mbok lali paling sabar sak donya. Lah piye ne? Wong pentino susune dicekli ra tau njaluk dirabi yo sabar. Ya jan wis iki ceklono. Maksudnya sapi ne Siti lho dicekli mlebu. Ya ceklono dhewe ben ditungkak. Wah aku beda nih. Aku latihan sabar karo sapi mbok lali. Lha abang becak. Abang becak. Oh, tukang becak paling sabar sak donya.
nunggu penumpang, penumpang rata kok becake tumbak dhewe. Sabar. Nah, aku tahu kok narik becak. Becakku ditabrak karo mobil remuk le. Nggih. Aku ora nesu. Lho, ya nesu. Malah nyanyi lagu India. Pribon. Matane, matane, matane. Kowe ngomong bayane padha meneng wae. Poso ene bahasa India matane. Lagu India lah mung mateng burine to. Tumpah imae raga nganune. Ya Allah, ya Allah. Tumpah isi tae. Dek wis mena, ya jalo ibu wae. Kok dhewe setengah meter kok ta. Ya Allah, kok begini cethukne ya. Kurang-kurangnya ulang rata apa? Lho, tangan ini deh, pikir Safatu gitu loh. Percaya dundah na TV tangan ini. Karena ngaji ini trending karo aku. Mungkin siapa ngerti balik ini trending nih? Trending bener tau. Amin. Sesu langsung dundang Kiamat TV. Lah, alah Kiamat TV. Hari nempok-nempok ini berang-berang nih ulang. Masya Allah. Luar biasa. Sesu kamu nih pada Elia. Oke, siap-siap. Salam ala Nabi Muhammad. Bagaimana Allah baik dengan kita kalau kita gak pernah baik dengan Allah? Maka di dalam hadis qudsi lain Allah mengatakan idza ahabba 'abdi liqa'i fa ahbabtu liqa'ahu. Ketika seorang hamba cinta ketemu dengan aku cinta ketemu dengan hambaku. Saiki ngono wae. Kulo kadang-kadang rada sedih ya gara-gara corona masjid kon ninggalke rasa Jumatan. Yo lak masjid jenengan ketoke bahaya banget ra Jumatan ra apa-apa. Tapi lak ketoke ra bahaya, apa meneh ning Banyuwangi iki rungono sing suspek ketoke nggih. Dereng wonten to nggih? Wes biasa-biasa mawon arono. Gino pembeten? Sing penting dijogo. Malah jenengan kudu sering resiki masjid, karpete diresiki, ben dino ngepeli. Kula niku 4 taun setengah nunggu masjid dadi James Bond. Jaga masjid dan kebon. 4 taun setengah. Aku ra gengsi le. Aku nyapu masjid, ngepel WC, wancine ada nadan, ora ono khotib aku khotbah Jumat, wancine salat karo imami aku yo ngimami. Tak lakoni 4 taun setengah. Ternyata hikmahnya luar biasa. Milo Mas Kundat karo Mas Perjil, kadang-kadang kuwi keluar kota le. Mampir ning masjid kok ana masjid kotor. Ora usah dikongkon, ora usah njaluk apa-apa, mersi ana le berkah tak kandhani. Nggih. Aku iki 4 taun setengah sing tak jogo masjide wong Muhammadiyah tak kandhani. Padahal aku wong NU. Nganti aku kuru gara-gara melu Muhammadiyah. Ngopo melu Muhammadiyah kuru? Belas ratono selamatan. Cowok dan cowok. Selamatan bulas. Tapi aku cinta kalau kanca-kanca Muhammadiyah. Ingat wong NU, Muhammadiyah itu bukan musuh kita, betul? FPI bukan musuh Banser karena Banser tidak punya musuh siapa-siapa, betul? Banser itu tugasnya mau loro, jogo kiai ngawal NKRI. Ngono. Melu mbak-mbake rabio karo Banser dijamin pus ape kuat. Adiake. Kulo 4 taun setengah. Oh, aku kuru. Kok kita kuru rabi karo wong NU lemu. Ngopo susune cocok. Mangkat ning kampunge wong NU lemu meneh. Soale wong NU didik-didik mangan, yasinan mangan, tahlilan mangan, selawatan mangan. Tonggone lara njaluk dongake mangan. Delala sing ora mati mangan meneh. 7 dina. Nganti rupane sitae kaya takir ya. Ya. Ya Allah. Kayak kita ibu jadi Mahfud ya. Kenapa ke Rali? Mahfud. Dengar kayak krek cangkem. Kalau kita cinta sama Allah, Allah cinta sama kita. Mila mah ngopi di masjid tenanan. Kalau di Banyuwangi belum suspek corona, ayo jaga bareng-bareng. Oh, kemudian menggunakan fatwa MUI. Fatwa MUI itu berlaku di daerah yang memang rawan. Gimana pembahasan? Tak ora rawan yo biasa-biasa saja kita menyikapi corona tetep angkat ning masjid. Wadon gula perlu rebutan. Wis to percaya. Wonten surat Al-Anfal ayat 33 Allah berfirman. Apa bunyi ayat itu? Akan dibacakan oleh saudara Kundet. Bocor. Ya, binyak karo Mahfud. Ya. Ya Mahfud bocor net. Bocor net. Ya ngono lho, Bot. Ini ngono carane tak tambahi jenengmu. Sapa? Mahfud Luxio. Apa Luxio? Luxio lah mobilan buat nanti. Salah lagi Mahfud Laura.
Lan apa? Lan ora wedok ora. Pengokno. Pengokno. Eh maksudnya nama lainnya Sukarlan nih. Napa dia? Asung nih kan tinggal. Jadi nyuwun sewu di dalam surat Al-Anfal. Aku ra iso. Ayat 33. Nah, yo unine kepiye? Bintang berbunyi. Bunyinya. Engko, Gus. Ya, Gus. Ya, aku ki anu ngeyel dulu, gak penak aku iya, iya. Lama aku. Iya, iya. Mau lama dak rabe, ngomong ra isi aku. Ngomong ora iso ya tak diapo lagi. Ya, ora iso ngono iki. Kandhane yo. Pelawake tak mlebu surga. Cangkeme yo mampir neraka. Dadi arepe mangan dadak sing nerakane sik. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Jenengan mati karo corona, amalane mung loro. Siji, maca selawat bersama Kanjeng Nabi, melakukan sunah-sunahnya. Arep mangan ngresiki tangan. Melo cara Kanjeng Nabi dahar nganggo driji. Ning ora kudu engko kowe gaya. Aku kudu kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yang dahar nganggo driji, aku kudu nganggo driji. Lah ora moh, ya ora apa-apa, suguh soto Lamongan. Merongos ke tanganmu, melocot kabeh. Sunah Kanjeng Nabi deloni. Cara Kanjeng Nabi dahar pripun? Idza akala ahadukum fala yamsah yadahu hatta yaliqaha aw yuliqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kalian menjilatinya atau menjilatkannya. Napa Kanjeng Nabi dahar nganggo driji? Supaya makanan yang ada di dalam perut cepat tercerna. Sunah napa? Bar mangan ngemut driji. Utawa kon ngemutke bojone. Dadi sunah. Umpamane kundhat bojone sitae. Ngono. Bar mangan diceluk sitae. Ae, dicangkemmu. Nyah. Ngono. Sunah iki ya. Tapi hanya berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku antara kundhat karo percil. Kuwi malah mut-mutan driji, jiji, jel, jel. Ya, ndak oleh, ndak oleh. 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 Nang rupurel yo. Ndak masalah. Matamu ora masalah. Pasti aja nganti lho, nganti. Nomor loro apa? Ngada-ngadake maos istighfar. Ayo niki penyakite kathah mangkat ning masjid subuh. Sadurunge adzan wis mangkat, kathah istighfar. Astagfirullahaladzim. Mumpung niki kathah musibah sing jomblo-jomblo, malah tenanan anggene njaluk karo Gusti Allah. Sapa ngerti mangsane musibah niki Allah malah cepet ngijabah dongane awake dhewe. Amin. Amin. Sing jomblo-jomblo kuwi nang ndonga, ya Allah, kula pengin duwe bojo kaya Cak Percil ya Allah. Menawi kaya Cak Percil mboten wonten ya kaya kuntet ya ora apa-apa ya Allah. Lah ora ana mahfud cangkeme bosok ya ora apa-apa ya Allah. Padha karo donga kuntet piye? Ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku cabut saja nyawa jodohnya ya Allah. Yo ngeyel ora kaya kontet malah galau. Berakit-rakit kuhlu berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah kamu hulu kok kamu masih sendirian. Iya. Ayo naik. Ana meneh li. Nggih. Becik ketitik kala rupamu. Ala rupamu. Ora rupamu ketara nek. Becik ketitik kala ketara. Wis kebacut tak bribik malah ditikung karo kanca. Saiki gendeng. Duh. Loro ati sing saiki gendeng kowe. Berih balikan. Gendeng kowe saiki. Rakit-rakit. Tuhulu. Tuhulu. Berenang-renang. Kemudian. Terus. Dari sung langi ya. Pari aneh gue loh. Langi sih yang ngotong itu. Ya gue yang ngomong. Berakit-rakit. Tuhulu. Berenang-renang ke tepian. Iki angin. Oh, gajah ini. Aku sudah ke penghulu. Kamunya kapan? Ngomong. Oh, ngotong loh. Goblok. Goblok. Nanti cowok mah. Gue tak duknya ganti Mahfud. Gue malantak. Iya ya. Iya, iya. Cetong kosong nyari bunyinya. Gludak, gludak. Nah, iya pinter. Si tengi rondo, Dad. Nggih. Nyanyi lagu kelayung-layung ke lo. Sing keputi tak kelayung. Lagu ngelak rondo. Lagi ku kelayung-layung. Tangisi rondo. Tangisi rondo. Hati ne bingung. Iya. Nangis. Nangis. Saben bengi. Saben bengi. Turu dewi. Turu dewi. Rauno sing ngancar. Rauno sing ngancar. Terus, rafi, rafi, rafi. Ditumpak yarangan. Alah, ditumpak yarangan. Goblok, ndak goblok sih tani lho. Ngel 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 ngomong arep. Ido ono nopo? Maka ibu bapak rahimakumullah yen awake dhewe uripe
pengen pantes, amale kudu dipantes. Insya Allah selamat uripe. Gino apa badan? Selamat dunia nih, selamat akhirat. Amin Allahumma. Amin. Sampun jam setengah tiga. Sampun. Si tai itu menang tai. Aku capek. Ya Allah. Mudah-mudahan si tai dan kuntet insya Allah berjodoh dunia. Amin. Allahumma alif bainahuma kama ta'alafta baina Rumi wa Juliet. Amin. Allahumma amin. Amin. Sedaya ngadeg kula ajak salawat hasbi Rabbi kali menyanyikan lagu Indonesia Raya. Shallu ala Nabi Muhammad.